becek-becek lah, Nduk. Ya dang peliyun wong bagus leskan yen ketemu sliramu kacu kuning tansah tak tunggu peliyun wong bagus karo Mustika budaya. Katuran nonton kacu kuning kojo dumateng busin adalah pangrawit musik laras sampun katuran ya nak ya. Jan luar biasa Nduk. Iki mau di luar nalar awake dhewe ya nak ya. Tukang syutingku delok Nduk kaya wong Daud. Nyambi iki mau ya Nduk ya. Ki mau Daud ngombi Mas. Kok gurio mah ya Allah. Ya Allah Gusti. Anjih iki awake dhewe saking dusun Kaliombo ya nak ya. Anjih kanthi acara walimatul arus lho nggih Bu nggih. Temantenan nggih. Ating daleme Bapak sinten menika nggih? Ora ndonga Bu, aku mang gak dikeki undangan kene lho Cah. Sinten? Bapak Tukun nggih. Bapak Rukun. Sayuk Rukun. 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 Lah ya. Iki mang kena apa ya bias. Apa iki ya melok sentimen? Kowe mang yo ndaut ora? Lah kandhane kok ditakoki bar ndaut ya malah kabeh mok sempari iki lho ya. Anjing iki awake dhewe sane daleme Bapak Rukun, Nduk. Kanthi acara walimatul arus utawa temantenan iki awake dhewe sak rombongan ketoprak musika budaya ditimbali wong ing dusun Kaliombo. Iki lelipur kali panjenengane Bapak Rukun sekeluarga ya nok ya. Iki aja lali Nduk, awake dhewe ndedongaken Bapak Rukun sekeluarga muga-muga sabubare nimbali ketoprak musika budaya iki Bapak Rukun dipun paringi sehat seger kewarasan. Amin.
diparingi panjang yuswane, diparingi lancar rezekine lan barokah lan nyambut gawe. Muga-muga nduk rezekine Bapak Rukun iki dadi rezeki ingkang berkah barokah. Heeh. Iki dari sapa iki dari sapa dari sapa? Iki Pak aku iki ya. Pak Pri. Kacu kuning neh iku lho. Mok kon ayubno. Kacu kuning. Lha iku mang panjake mbok wae sisan ta ora? Wes mbok wae porong panjakem. Wes, tenan lho ya. Jika aja lali ya ndak awake dhewe ndedonga kagem teman-teman berduane ya nak ya. Muga-muga dadi teman-teman kang sakinah mawaddah warahmah. Cepet diparingi momongan. Wes dengane gek ndang duwe anak aja do pegatan ya ndak ya. Heeh. Iki kok nanduk nambeng ae Lena. Kok iso. Ya sayangku memeni pambutan nonton nyampur sari kreasi dari musika budaya. Satu teman wonten pambuka nggih niki kanca dumateng para tamu undangan ingkang rawuh teng daleme Bapak Rukun sekeluarga. Nggih. Halo. Iya, katuran nonton nyampur sari wonten Kusuma Wijaya rumiyin nggih kanca dumateng teman-teman berduane nggih. Sang kumbang wewayang ngerajang pucuk sarine kembang kusumaning ratri mong sewiji kinanti mamatri sajroning ati kang suci lintang-lintang pancerana
Satu temangnya Murasari Kreasi dari Musika Budaya kau jadi matang para tamu undangan yang rawat kita lebih bapak rukun sekeluarga sampun katuran kau jadi mateng bapak ibu sampun bersani keberak Musika Budaya yang siang menikah ya nak ya yang sonten menikah ya nak ya ya sayangku memberi pambutan dari bapak niki pambutanipun wonten kacu kuning dipun tayupaken Sri Uning orek-orek. Oke, monggo. Langsung 3 lak ampun, Nggih. Nggih, monggo. Halo. Kacu kuning mandhapipun wonten Sri Uning medune orek-orek. Monggo dados. Nggih, kacu kuning rumiyin. Saiki njur lali ngrasake aku iki amarga mikir wong sing tak tresnani rasane lara dadaku wong bagus ora pamit aku saiki aku durungmu mengkacu kuning tondo katresnanku monggo Kang Mas kacu kuning dadi beblik nalika kowe sing nyedhek mrene tak gawa ora bisa nadyan mo sedelo katamu seliramu tanah sanungku baliyo wong bagus
lawan minak jinggo nyendresane wirat maya tinapi ning rara sriyane bebesan wakarsanira kate wisma lelabu negara monggo sini yo sampun katuran lan beksan tayub kunjuk dumateng bapak-bapak ingkang kersa langan beksan tayub ya nak ya. Iki jana neh nduk langan beksan tayub meneh. Pamurtanipun kagem Bapak Rukun iki ya nduk ya. Pamurtanipun wonten Kembang Rawe, mandhapipun kagem bapake wonten orek-orek pedhot. Monggo. Ceritane wasan nang balane dhewe wiwitane lenggo jejer saben dinane saya asuwe saben cedak kremet tangane mas banjur ngomong sayang aku tresno kowe ceritane
jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong aku tresno kowe akan banget nongo atiku cuma gawe lara mas tambang melati agawe larane ati ngemang kecoba ngagawe pikiranku bingung kembange mawar tresnakut wis nganti buyar wong tresno ora kena gusembrono ora becik tumrapé para wanita ngambange rawe iku parikasane Bubuk asmara tinimbang rawe luwe becik tak tinggali saiki ngalih ngendi yo monggo radim mriki Pak radim mriki jenengan Pak nggih ya monggo iki biasane nek ning lor iki sak parikan 10.000 nduk biasane ngono lho tuku pedet ning pasar Blora edan joget wis kadung tuwa jangono lah piye ngedan joget wis kadung tuwa alah yo mas yo mas yo mas alah yo mas yo mas yo mas yo mas jo lali lali lo mas jo lali lali lo mas gotong royong nyambut gawe saiki ngalih ngendi jos monggo Pak pitik cilik kejepit lawang manggone ndelik regane larang lah ngono lah piye manggone ndelik regane larang alah ya mas ya mas ya mas alah ya mas ya mas ya mas ya mas jo lali lali lo mas jo lali lali lo mas gotong royong nyambut gawe saiki ngalih ngendi jos jos monggo Mak sepindah malih niki kalajengaken apa mau nduk pamrutane nduk gubuk asmara ya nduk ya mangke niki badhe niki langsung dilajengaken wonten gubuk asmara langan Bos Kentayuk nggih monggo monggo Pak niki Pak malih tenan iki Pariane telas. Tenan iki mboten enten parikan melih. Ayo lek Warnata dipari lek. Anak-anak takon parikan. Jenengan Pak nggih monggo. Sambel korek rasane asin ra gendeng orek aku rambate. Lah ngono. Lah piye? Ora batin ya wis alah ya Mas. Gubuk asmara ya Nduk ya. Monggo lajengaken petenan Besantayut.
lanjut kapelut waya wengi nganti gagap dina jagat rasa jroning ati dan terlontor saya marah ati aku kowe dadi garwa mergelirin ning kubang asmara rengu kapelut. Nah, iki tayuban tok. Iki mempelai berduane kok rauman iki piye? Ayo monggo. Halo. Oke, mong iki rengu sik napa kapelut riyen? Monggo manut. Halo. Kapelut mandhap ibu rengu dados. Mundur prawoso aka ramurka kalamur waros niramu badhe niki anane tan sarengu rasa tresno saya tanah bisa ngoncati saben wanci tarasaan dudut ati nanging aku wedi blekong pungkasane lara tresno najenata ngangkat dulu nanging caket sajroning atiku nggonku nandangan tresno iki rezeki nodrat sadermi nglampahi ulo sawah sapa ngendut mas datane ruwet atiku wis kapelot saya bunga rasaku lamun cedak cecak ketan seliramu sajai ngeten rangu tiga kondangmu tiga nyaten
sampun katanan nomor lang disantayup menjodoh mateng para tamu undangan ingkang rawuh ing dalem Bapak rukun keluarga ya nok ya. Titiwan Cina wae dhewe nganggoni elektron ya nduk ya. Ben ora tayuban terus sakno panjake. Lah iya ta nduk. Heeh wis ketoprak ra tau leren blas lho nok. Lah iya alhamdulillah ya nduk. Ayo sayangku digoyang kembali. Pripun Pak Tris? Bimbang? J. Yuk langsung tak putar kembali satu tembang pamurtannya ke Pak Tris nggih. Menika wonten bimbang. Kita goyang kembali bareng artis dari musika budaya bareng anak-anakku dari musika budaya sing ayu-ayu sing cantik-cantik. Yuk langsung tak panggil artis dari musika budaya yang punya Santi Pani. Monggo.
berenang kembali di sisiku. Satu tembang mamun di tanah bimbang terus spesial Pak tersebut katoran J. Ini buat mempelai berduanya gimana nih buat nyon lagu utawa dono sewanten ya nduk ya. Mbak pilih dari mempelai berdua utawa keluarga dari mempelai berdua ya nduk. Ketone nek saiki iki malu nduk. Mergo awan-awan ya nak ya. Dadi niki nek bengi paling nduk. Ayo sayangku diputar kembali barang tersebut dari musik budaya bila kagem bapak ibu pada kembali ke musik budaya langsung bisa menghubungi bapak Pandipi dalam pertempuran Bluro. Terus pokoknya soal regane murah meriah, regane seduluran ya nak ya. Ayo sayangku langsung tak putar kembali bareng artis dari musik budaya yang punya Yesika Nurul monggo sayangku. Oke, yuk, atuh, yuk sayangku, monggo. Dikasih koleksi dulu nggih. Gimana iki? Belum ada pamundutan iki. Pripun? Oh ngantene tekan, Nggih. Pripun berhenti dulu, Bu. Berhenti sisan diwisi ngene iki paling. Aja. Nggih. Dicandhek riyen. Ngagem gong nggih. Ayo, Pripun, Pak? Angge gong. Oh nggih. Ngantene teko, Nduk. Nggih. Heeh, nganggo gong sik. Nggih. Tutup. Tutup napa? Monggo.
Yuk dipun tarik. Pangapuntenipun nggih Pak, ngrepoti panjenengan nggih. Alah dadi tukang kerek tenan kok, Cah. Bas iku kok mbok imboi ta ora? Iku. Ora. Heeh. Matur Ya. suwun ya, Pak. Sayangku, Nggih, sayang. katuran wonten koleksi dulu nggih. Nggih. Menika mungkin nanti pamurutan nika wonten sesal ugi ninggal katresnan. Heeh. Ya, monggo dipun Orang ngono. Apa? Mbak Sun nek dadi bakul ombenan iku. Lho, rumah samu dekne iki tukang bandaran barang arek. Oh iya ki. Walah, ndek niku ya karo anu, Nduk. Karo nyambi. Ngono lho, masamu. Ya dodol ombenan, ya unjukan, ya diunjukno ngono lho. Oh bakul susu dekne. Goyang kembali pada musik budaya Masik ya. Hanya untukmu ku tuliskan Kontrol luhur mandi. hanya padamu. Walau engkau di sana, hati rindu ingin berjumpa. Hanya gambarmu yang selalu ku pandangi. Ku curahkan kasih sayang hanya padamu. Mustika budaya Anjay. Production juga bareng Dias Audio. Ayo Dek Siska goyang Dek Siska. Putah-putah kaya. Ijo. Aku kepengen tukokno es krim loh ya. Iya, iya. Tenan. Tenang. Es krimnya segede jauh loh. Wah iya loh. Padamu sayang. Apa memang tiada dirasa atau memang tiada rasa getaran jiwa. Oh, masih teringat selalu merdu suaramu kasih. Betapa besar cinta ini padamu kasih. Ku curahkan kasih sayang hanya padamu. Jandutan ya. Piye ki? Be, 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 be.
wonten nyanyian rindu sama diaturing ya dok. Ini ada 2 tembang lagu wonten ninggal katresan bareng Lisa. Terus ada sesal nggih nanti nggih. Monggo. Mas Bagas katuran satu-satu nggih. Ninggal katresnan kalian sesal. Yuk monggo Dek Lisa. Maju deh. Sesal sih. Piye lah? Loh, maksudnya iki engko siji, kok gak usah digabung le, Mas. Gak, nggih satu-satu ngoten lho. Ya, oke siap. Monggo langsung katuran, Kang Mas. Ki karo ngrani momongane dhewe ya nduk ya wonten sesal. Nggih, monggo. Hatiku kau sayang padaku, oh, namun kiranya itu hanya palsu, bukan karena bayangan juga impian yang kulihat jelas kenyataan. Siapa yang
racuni hatiku. Mustika budaya Bias audio coba bareng AJM Production. Setiaku hanya untuk kamu, tapi kalau kamu malah menyakiti aku. Ah, yo pisah ae toh, Mas. Kadung jeru. Ayo ya. untuk mencari gantimu masih bisa ku dapatkan, walau hanya untuk mengkhianati cinta. Aku masih punya hati, aku masih punya rasa, karena ku menjaga kesucian cinta. Namun balasmu hanya air mata yang kau berikan di dalam hidupku. Kata hatiku kau sayang padaku, oh, kau berikan kau madu, kau racuni hatiku. Bukan karena bayangan, juga impian yang kulihat jelas kenyataan. Siapa yang sudi ataupun mau orang yang dicinta bermain gila. Sungguh terlalu, kau sungguh terlalu, oh, ku berikan kau madu, kau racuni hatiku. Satu temu ngonten sesama sama aturan ya, ajaran yang suka ku dinenas padha nyondok ya. Mula suka kuwi anggone suka pari suka ditandek sakmene wae. Iki benerane wis rawuh. Jolali palungane nduk dicawesno nduk. Menika
royong nyambut nyambut gawe mas mas ayam tentrem penyelie sampun gamblang dawuh dalem sampun panjenengan
aturake dumateng ing wekdal sak mangke Raja Senopati ingkang bejalan paringake dumateng kula. Ing wekdal sak mangke kula tampi kula sagah dados Raja Senopati ana ing wekdal. Sulak dados pangantu-antunipun Kanjeng Rama. Monggo panjenengan kula aturi suwan wonten ing kersanipun Kanjeng Rama jaringan ing mangkinipun kemula. Pangeran Sukawati ingkang badhe nrimpih pakartinipun Senopati. Sampun tegesak Kanjeng Pangeran Sukawati nyebutaken bekas pakaripun. Kula nyuwun pamit badhe muncul atur masuk Senopati